Asma sinten, Mas? Cek cek j. Cek cek lau lau pau. Nggih, wilujeng dalu macange Mbak Limbo, Pak Dalang Ki Supriyadi nggih Pak nggih. Nggih. Nggih sugeng pitepangan nyuwun sewu kula nembe sepindah panjenengan mriki. Alhamdulillah tambah seduluran nggih Pak nggih. Nggih. Matur suwun nggih. Nggih. Derek tepangaken kula dodok Pak. Nggih. Mas napa Dik napa Nak? Sak kersane jenengan nggih lek kados kula gedhe ngeten iki Mas mboten napa-napa. Ah, nggih. Nggih. Alhamdulillah sami wilujeng dalu. Mas Nggih. Dodok. Nggih. Ing pagelaran menika Jawa Timuran Nggih. dicampur kilenan Kedik mangke. Nggih mboten apa-apa. Nggih nyuwun sewu Pak Dalang. Niki nyuwun sewu kula lek nimbali jenengan sinten iki? Mas Pak sak napa? Romo Danu. Oh Romo Danu nggih. Nggih, sami kalih Romo Tawar sami. Oh, sak leting jenengan kalih Romo Tawar. Nggih, sak leting. Oh, sak leting nggih alhamdulillah panggih jenengan derek wungun kalih jenengan nggih. Alhamdulillah panggih jenengan luar biasa. Jebul jenengan nek kalih fotone benten lho. Lho bentene Kang pundi? Bagus asline lho jenengan niku. Lho Lek ngene teng iki. foto teng pamflet itu tingali walah kok dalange tuwek men bareng ngertos asline jenengan jebul kita sik muda taruna lho. Gagah pideksa wibawa lho jenengan. Anak bojoku. Dalam Anak bojoku. lho derek to. Melok. Niku pun enten pertanda Pak. Sok sapa wong lanang kok napa nyambut damel kok ditutno bojo, biasane sing lanang gak beres. Lho. Biasane lho nek teng mriko-mriko lho. Kowe iki nyapa to kok iso jual jawil nyapa lho kok iso. Lah iki aku rencana mbok jak omong apa ora kok. Sik, wis Yo sik. omong to tapi kan yo Ya gantian to. ya nyuwun sewu Pak kula uruse. Ya paling tidak kan nek wayahe dhewe-dhewe bagiane dhewe-dhewe ngono lho Mas. Kowe pengen ngomong. Ya iya no kan. Ning enek syarate. Ngomongnya kok nganggo syarat Lho, ben ora tumpang tindih, Mas. Enek syarate. Pokoke syarate angger krungu swara tir, ganti sing ngomong, mundur kowe sing maju. Paham? Paham. Nek krungu swara tir, ganti sing ngomong. Oke. Alhamdulillah. Paham? Paham. Oke. Alhamdulillah Pak Dalang. Sik. Remen sanget pepanggihan kalian jenengan bombong manah kula ditimbali mriki luar biasa. Teng dalemipun Bapak sinten menika Bapak Antok nggih. Inggih. Luar biasa Bapak kagungan Antok, damel nggih menika netake putranipun kalih sing disunat. Wah, loro dadi siji. Tegese napa Pak ngoten niku? Tegese loro dadi siji, Nggih. asale wong loro dadi siji. Boten. Tunggal rasa. Mboten loro dadi siji tegese nek nanggap niku wirid. Dadi Dadi pokoknya derek bungah manah kula, bombong manah kula. Kowe kok gak tartir-tartir piye to kowe iki? Lah aku ora kudu tir kok. Lah jere pengen ngomong. Ya pengen tapi engko. Lho, yo saiki ndak ngomong ngono lho kok malah jagong karo sinden iki piye to kowe iki? Jere pengen ngomong. Tir. Engko sik aku ngomong sik kok tir-tir piye kok sok. Lah aku ngomong kali Pak Dalang Pak Ki Danu, kowe ndang tir, dadi kowe terus maju aku mundur. Oke. Ngono. Si aku melok takon. Dalam apa Pak? Kok iso ngarani ditut apa bojo gak beres iku tau nglakoni ta? Mboten niku tanggi-tanggi kula nek jenengan mboten ngoten. Oh. Nek jenengan mesti sak ndure niku to paling mboten. Menawi kok menawi. Tir. Oh nggih ganti. Dalu. Tir. Napa melih pepanggihan langsung kali sedaya masyarakat mriki dusun Sidotangi nggih Pak nggih. Nggih. Yayi Gapya Semana alhamdulillah mirsani ringgitan wayang nguri-nguri. Tir. Tegese napa masyarakat mriki nguri-nguri budaya Jawi nggih ngurup-ngurup lah ngoten nggih Pak nggih. Betul Tir. dan bener, betul. Napa? Tir. Napa malih teng daleme Bapak Antok menika alhamdulillah. Tir. Saged Tir. Tir. Ya suwenge ayo tir tok. Pepanggihan langsung. Tir. Jenengan mboten tir. Tir. Ku nyapa lho kok sok. Lah kowe ya dijak tartir. Lho ngene kok ngomong jarene pamflete karo asline beda. Beda pamflete ketinggal sepuh ning asline Pak Dalang Ki Supriyadi ki
ketinggal tesik timur. Padha piye? Padha tuweke kok. Wis padha tuweke aja Pamflet wae asline ya padha. Wong ki nek Sing penting sehat nggih Pak nggih. sehat. Nggih, alhamdulillah sehat. nggih. Helme putih Pak. Rembu tengah. Lah jenengan mriki wau numpak napa? Kula Nggih. nunut dam truk niku. Lho kok iso nunur jam truk piye ta kowe iki? Omongan Bukan sing kendaraan to Pak. Oh. Nggih. Saking dalem miyos mriki Nggih. beto kendaraan. Nggih. Anu, kendaraan apa? Nggih, umume niku roda papat niku. Met, Oh. met. Berarti jenengan mboten numpak kendaraan. Saya, Pak. Dalam Mboten numpak kendaraan jenengan. boten nggih kula pikul ngoten. Mboten numpak ban. Ngajak geger. Ora kuwi tegese ngajak sambung-sambungan. Sambung apa? Kula nengeri. Piye? Dalang kok dijak omong kok ceklane mic wis ketok ketara. Nggih. Iki mesti senengane karaoke. Kok betul Loh, banget. ya ora Mas. Kula nengeri kok, kula ngerti saderenge winarah lho. Dalang kok dicakup kok ngene. Iki mesti seneng karaoke jelas. Mau apal men to. Ketoke Po, nek nggih padha kali sampean nggih nyekel mic ngoten. Ketinggalan. Berarti jenengan seneng karaoke kan nggih. lho nek kula nggih wong kula seniman penyanyi kok ya tak penten ngomong. Angger ngene berarti karaoke. Ketoke karaokene nang gone kafe bunga lho gitu. Aku yo apal lho to. Ah kula kalih Pak. Danu ki wis lho, Ono sing wedok iki lho. mboten guyu bucek apa nggih? Guyon mboten. Tawapuk Lah Pak Danu niku tiange kenceng, mboten ate menggok. Oh, nek gak kenceng malah bahaya. Aduh. Bahaya piye kok iso. Nggih nyuwun sewu Pak Dalang. Kula tak ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Betul. Kula tak pitepengan kalih sedaya masyarakat mriki khususnya kalih sing gadah damel Nggih. Bapak Anto nggih. Ngeten-ngeten. Pripun? Jenengan ditimbaling ngriki dikeken apa lah dikeken dagel to. Nggih. Lah, saniki monggo jenengan dagel kula sing ngrungokno kalih rokokan. Lho cek enake Lho, dalang. katene Kok ngrungokno kalih rokokan ya paling gak dindumi rokoke no kula kok pripun to jenengan gak iki. ngono padha ditanggapi kok aku dijekno ngono. Terus lurus. Dagelan to tukang parkir. kok. Biyen bekas tukang parkir kula dadi nek roh motor apa kudu tak parkirno ae kowe. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang sami rawuh teng mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kalih sedaya masyarakat mriki khususnya kalih para tamu undangan saking panjenenganipun Bapak Anto. Nyuwun sewu Bapak Ibu ngempil kamardikane panjenengan kula nderek ngadeg teng ngene pepanggungan, nderek ditepungaken Bapak Ibu nami kula nggih menika Dodok. Kula mijil saking tlatah Cepu, Cepu Jawi Tengah. Mbok bilih panjenengan sedaya nate tindak dateng Cepu, dereng ngertos Pak Lurahe Cepu nggih menika kula. Rakyate nggih Bu nggih. Kula biasa ngeter surat. Kere kok ya. Kere piye lho? Lah kuwi tak kira lurahe lho kok rakyate. Tuh, saya itu rakyat tapi saya itu di sana sebagai tangan kanan Bapak Kepala Desa. Tangan kanan apa? Tangan kanan tuh orang kepercayaan. Pak Lurah nek aku bingung. Lah kene tangan kiwa gak sombong kok. Loh, tangan kiwa dienggo apa nek tengen pantes. Monggo Pak, monggo Bu, maringi napa-napa nggih tengen sopan. Lah nek kiwa kanggone apa? Lho, lah kiwa ya penting. Pentingnya ning ndi? Lah nek bar kok kamar mandi, Terus, lah gek nek kiwa kacau nanti. Iya ora? kowe terus mbok juru sorono kok omonganmu kok iso. Kenalan biasa wae. Lho modelmu nek aku dadi tangan kanane Pak Lurah kok serik nyapa lho kowe. Nyapa sih sering? Lah kowe lho sapa lele? Alah lho iki sapal aku kabeh lho to. Lho, tiam piyai mriki? Lah sido bangun iki. Sido tangi, sido bangun, sido bangun. Tangi yo bangun to. Iya tapi kan dusune sido tangi ngoten lho. Sido tangi pun apal kali kowe. Wis kenal karo awakmu? Takoni lah apa. Nyuwun sewu Pak Dalang nggih, kok tak tanglet Alah kalih. mboten apa-apa niku. Mas, Mboten napa-napa bebas mawon, bebas. Dalang iso kaya piknik gawe kopi, gawe teh. Paling dikira omahe dhewe paling. Wis mboten masalah sementing seneng. Iya. Seneng tur sehat. Sehat. Nyuwun sewu Bapak Ibu teng ngajeng sampun kenal kalih Mas niki napa dereng? Ah, kompak to. Oh dereng ngono kok. Lah iya. Lho. Kok lah ya piye kowe iki urung nek sing kenal kok lah Sing ya. kene to, sing kene nek kene apal. Sing kene kek apal awakmu. Apal. Nyuwun sewu ingkang mirsani teng mriki sampun tepang kalih Mas niki napa dereng, Pak? Wis. Kompak ya. Kompak urung ngono kok. Lah ya kompak gum kenal. Sing sebelah kono to. Loh. Ah, kae fanku to. Iki kabeh. fanmu? Yo. Kowe hati-hati Tak ya, kono. Nyuwun sewu ingkang mirsani teng mriki pun tepang kalih Mas niki apa dereng, Pak?
Dereng ngono kok. Nah, akhirnya dereng. Lah ya urung kok sok kepedean wong ya aja kepedean. Tak kenalan dhewe. Ya mau kenalan sing apik iki lho nggonku nih. Cek. Anu Mas, tambah sithik kol cek. Cek. Sing apik lho Mas tak omongi ya. Ki aku krungu info kok pusat. Pripun? Kowe nek dagel ning kene mangati-ati. Soale tiap piyayi mriki mboten kenekan lho. Sok sapa kok dagelan ning kene, pelawak ning kene, kok ngomong saru gak sopan, mulih dicepot ndasmu lho kowe. Dagelan kok totoane nyowo. Info pusat. Lah nek dicepet ndase nak raup piye? Ya rasah raup to ngirit banyu. Gak duwe ndas. Kok gak tindas L300 apik kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bocah. Potongane koyo katen bate gowedi suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho. Kok malah cengengesan ki wis diwok kene nek mirsani awakmu nek ngrungokno wis tenanan lho. Aku dhewe gumun suaraku. Lah iya ki sone penak lho ki. Terus nih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaya pengajian. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki piye to, Mat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu didatangi nenek salam kok pada cengengesan. Cengengesan ndasmu kuwi. Kowe ki lho kata-katamu kuwi keliru kok iso omong. Keliru karo wis apa? Kowe Darmaji. Sing mau omong ki lho gak bener, Mas. Maksudnya piye? Kuwi lho asolamu gak bener. Sing bener. Asolatu was. Sik to tak warai dhisik. Gua keri aku. Keri engko tak susulno ojek. Kok iso ngono kok bingung. Asolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, enek ambiake. Anbiya kok ambya iki jane. Iya, ambiya. Suaraku kok medeni wong. Wow. Ambiya. Duh, kok ambya piye to kowe iki? Gitu. Anbiya. Terus nih. Amma ba'du. Alah kok dijipuk gurine tok. Timbang keliru. Ayo ndang kenalan. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki jenengan teng mriku. Iki karepmu piye to Mas kapene? Sambutan lho to. Lho sambutan kula teng mriki jenengan teng mriku. Iki karepe ape piye? Ya iki carane trike sambutan beda-beda. Ben komunikasi. Untuk mendapatkan perhatian para penonton. Oh ngono ya terus nih. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki jenengan teng mriku. Dalu punika enten napa to? Duh. Ya ape piye to lek iki jane kok? Enten wayang. Lah, teng dalemipun Bapak bengkel, Lho bapak bengkel ndasmu kuwi no. Bapak Antok bengkel nika. Ingkang sepidak nggih menika acarane apa iki? Astagfirullah, kok ora ngerti ditimbali mriki kok ora ngerti lho. Acarane. Wong ki nek gak ngerti takok, malu bertanya sesat di Pentong. sakamar sentong piye to iki. Acarane nggih menika kitanan walimatul kitan. Acaranipun nggih menika walimatul kitan. Nah, Ingkang dipun kitanaken nggih menika adik lanang. Duh, kok dik lanang piye to iki? Dik sapa? Adik ini putrane Mas Ananto. Iya, maksudnya iki jenenge sapa? Nggih, Mas Anto ini sing gadah bengkel mobil Lancar Jaya. Ya maksudnya anake sing dikitano lho sapa? Karo. Oh, iso karo. Ditimbali rene paling gak ngerti. Apa mau ngerti to? Lho kene ya wis rawuh kalih panjenengane Mas Anto kok wis hafal kok. Sing dikitano nggih menika adik. Sapa kuwi? Padha wae maca aku ya iso. Muhammad Nova Aditya. Oh, niki sing dikitan. Jenenge apik to? Nggih. Putrane ora kaya anakmu. Wong bocah kok mbok jenengno Prundul ki apa? Lho pancen iya nama itu adalah doa. Prundul donga apa? Rundul ki nak basa Bojonegoro ki cepet utawa ndang. ndangake muncul. Heeh. Ngono ditungake kalian ingkang dipun kitan. Nggih menika Mas sapa niku? Mas Nova Aditya. Nggih mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Sedaya para rawuh kula dongake mugi-mugi sehat. Amin. Lan Pak Antok mugi-mugi kathah
rezekinipun. Amin. Allahumma Amin. amin. Dongamu. Dongaku, nah aku mau ndongakno kaya kowe ngono kuwi, Mas. Mate piye? Dongaku yo nganggo musik wong seniman kok. Donga. Lho piye to donga nganggo musik ora masalah, lain daripada yang lain. Oh, Nganggo rap. rap. Dul tinuku gantenan sing ndongakno. Iya. Bar aku terus awakmu. Oke? Oke. Paham ora? Gak. Lho kok iso gak to. Rap donga-dongonan wong loro ngono lho. Iya ya. Nah, Mas nyuwun drame, Mas. Duh, cek duh, duh cek duh. Suaraku kayak ngene to, Mas. Halo, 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 halo. Oke, Mas. Siap nggih? Walah. Loh, cah zaman now, zaman milenium. Oke. Yo, ayo Mas. Duh, cek duh, cek duh. Come on. Wah. Yo. Wah. Kate donga. Wah. Empuk jeru. Empuk jeru. Piye? Empuk jeru. Kok. Kakok-kakok ki apa to iki omonganmu wis. Ya aku ya lagi ngerti iki kok. Ora usah dikeki jeru. Gak usah. Ayo Mas, come on. Come on. Yo. Adong-adongano. Kagem sing gadah damel Bapak Anto mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Yo. Come on. Amin. Adong-adongano sing mirsani teng mriki mugi-mugi diberikan kesehatan dan juga keselamatan. Yo. Amin. Yo. Adong-adongano mugi bengkele Mas Anto diberikan kelancaran. Yo. Amin. Muga-muga kabeh diberikan rezeki sing kathah. Amin. Kurang tau dicipok gendruwo kowe. Jare gantian. Lah wong kene gawe kata-kata akeh kok ndek mau Amin. Amin. Kata-katamu piye? tak dongak-dongakno muga sing gadah damel kathah rezekine. Lah ya aku lah ya amin ngono ta. Lah kowe gak duwe kata-kata apa ngono? Gak. Ngono iku jenenge gak ngestokno. Mboten kompak ya, Pak. Heeh, gak ngestokno. Delok panjak gampang oleh kuwi sampean delok omong iku. Lah nggih. Iku lho. Iya. Lah, Lah. iku biyen dadi banci saiki dadi pajak gambang. Pundi? Pundi, Pak? Niku. Lah. Wah. Wow. Cek dalu, Pak. Niku jenenge Dewi Surateman. Sinten, De- Pak? Dewi Dewi Surateman. Dewi Makane nek sampean nek ngomong amin, amin tok disawang man karo tiyang niku. Oh, lah kene apa? Nah, amin saudara-saudara. Nah, ngono. Wah, ora jurusane kok. Iki Jenengan tok sing paham, aku mboten paham. Der. Sing penting ndongakno. Iya. Nggih, Sementing nggih. dongakno. Tegese napa to? Nggih. Mugi-mugi sing dikitake dadi bocah sing pinter, bocah sing sehat, Amin. Saged migunani tumrap nusa lan bangsa bekti kalih tiyang sepaipun. Nggih. Kowe ndonga apa? Sunat tentang sunat apa kowe ngerti? Ora usah didongakno wong sunat kuwi sudah merupakan doa. Sunat itu ndonga piye? Sunat kan terdiri dari huruf SUNAT. Itu ada artinya sendiri-sendiri menurut primbon Jawa. Nah. Sunat ki ana artine dhewe. SUNAT. SUNAT. Iya. S. Ki suci untuk kaum laki-laki. Dina ki kok iso Lah nang sida tangi ya kudu ngono. Iya iya kuwi nek S. Heeh. Untuk laki-laki pasti suci. Ana artine dhewe-dhewe. Artine dhewe-dhewe. Iya. Kok kaya padha nggih. Koyoke padha ning asline beda. Dhewe-dhewe SU N nanti pasti akan suci untuk laki-laki. suci. Sik, aku unjuk rasa. Pripun? Kedap Mas, kedap Pripun? Mas, kedap. Lurusin iki. Kuwi U Nggih. N A akan suci untuk laki-laki. T diteni mesti suci untuk laki-laki. Tak cipok ora ngene lho kowe. nyapa kok becipok. Lah wong kabeh kok suci untuk laki-laki iki omongan apa to kowe iki? Lah pancen artine ngono. Artine apa kuwi jenenge bulet tok ya omonganmu. Napa protes jenengan? Setiap laki-laki kok suci, tapi bojone sinden gak suci. Lah wis kanggo. Nduk mboten. Lah napa? Nate kandha kula ngeten. Pak Dalang, bojo kula niku lho, tindakan niku mbulet mawon. Mboten sunat. Berarti gak suci kan?
lokal lu kenek to piye? Pembahasannya lokal terus kok. Ora apa-apa awake dhewe iki Pak Dalang lho. Walah Lah kene iku lho masalahe. Paham? Waduh. Aku ya bingung. Nyanyi to? Nyanyi oke. Siarno tak siarke. Oke. Siap. Aku kok ndi? Kowe kon dhuwur kono terus nyeblok bluk. Ya kowe kok kono to bintang taruh kok. Matur Nah, Pak nek Supriyanto. ngono setuju aku. Situ kono setuju hebat. Lho lek ngene iki jenengan gak akur, Pak. Ah, gak akor tapi demi keakoran, sarombongan. Jadi dimanapun tempat harus akor. Nggih, kula tak kelokor. Cek 1 2. Wah. Wah, sone napa kowe enak, Mas? Emila menen apa kuwi? Sone napa, Mas? Elmira luar biasa. Baik bapak-bapak ibu-ibu. Entene kone, ciyos iki. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati dah yang ada. Endi? Lho, Eko kok takok endi iki tak tuwakuk ora. Dah. Eko ki gurine urusane. Lah aku ket mau ya ora enak apa-apa ya. Ora enak apa-apa piye? Enak pohong lho. Awake dhewe ku matur nuwun kok iso. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing, belimbing, Garing untukku. dan juga ada buah jeruk. Jer. Eko kok nang ngarep ki piye to kuwi? Manut aku to, ekone pondok. Iya. Pondok bersalin kuwi. Eko Syariah. Padano dalang. Lho, Eko syariah ki apa enak kok. Syariah. Hati-hati yang melihat di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau kamu bisa kecantol. Suwek katomu. Cantol kok kecantol. Suwek. Hati-hati yang lihat di bawah situ. Tuh. Jangan lihat terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo, Telusur. ulo luwo, Telusur. telusur nyatek ndasmu kuwi. Sungkan aku karo Bu Sumiati. Lah nyapa? Lah kan lho. Sing bagian mijet sangkal putung daerah kene ya Bu Sumiati. Lah kowe kok apa kali Bu Sumiati? Lho gak percaya tak pijetno matamu. Matamu dhewe. Bocah iki kok gak penak. Sakali untung ki balung kok monto dipijet ya. Lah matamu kesleo. monto kok kesleo. Iki kero goblokmu kok. Sido nyanyi apa ora? Sido. Diteni Pak Supriyadi lho. Ngapunten Ki Supriyadi. Nek iki jelas dalan Ki Supriyadi. Nggih. Nek kene iki jelas Kirek. Yo. Apa kire? Niki lho Pak, boten jenengan Ki Supriyadi, ya sini ki Kirek. Baik, hadirin semuanya berbahagia, langsung saja supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Mas. Bintang tamu. Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa. Lah nek yo ki yo. Ya wes. Kita sambut bintang tamu yang satu ini. Artis yang bekirut ini, Cow. Berikut ini. Artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Iya, kaya maling. Terkenal kok tercemar. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Lho, Lek. Akhiratnya gak usah. Oh, akhiratnya gak usah. Yang sudah terkenal di dunia akhiratnya gak usah. Mari sama-sama kita sambut artis yang berikut ini. Ada siapa lagi, Cow? Ada Cak. Siapa Lek? Siapa Lek jeneng mulai? Sumiti. Cak Kumet to, Sok. Ada Cak Komat. Kelamin. Mas, iki maling apa penyanyi? Ya piye? Kok gak enek spote belas. Mas sepoti Mas ngesakno Mas. Lah. Iki tengah iki sehat-sehat lagi iki Mas biyen ki laire digondol kirek lho Mas. Kok nelongsone rek. Yuk kita sambut ini dia Cak Komet Wibisono. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dicara salat sekipun ki menika berobosan. Sae napa sae? Sae. Pak, jenengan yogane niki. Jane jenengan mesti ini provokatornya mesti jenengan. Golek komet diceluk langsung. Lah, jenengan nyeluk penyanyi napa mayit?
Jane Kowe aja salah. aku kene hargane Jane doa la ilaha illallah niku Sae iki. anu sae. Saiki ada Tuhan selain Allah. Dia betul itu. iya tapi betul. umumnya dinggo jenazah akhirnya penyanyi kok Dan terus kowe sampean aja nyalano Pak Danu. misalnya ngene to Piye? awakmu dadi penyanyi Hmm. misalnya aku bersiaran ya Ya toh siaran. Kita yuk sambut. kita sambut ada siapa dia sok duduk duh ketek gendut ketek gendut ketek gendut ketek gendut ketek Akbar. ketek gendut Sing kene takbiran kok sing kene kethek genduten. duh apa tuh Kethek ngerangkul ndasmu kuwi. contoh Kendange dutak tuh, dendang tuh dutak tuh. Kendang kok kethek genduten. lu kendang kok mbok atur Lah kendange iki yo tak tuh dendang dut. lagi ada kendangnya ora Ana. ayo kon ngene ngelak ketek gendut Jajal Mas kendangmu Mas. ya aku mingkem ya Yo mingkem, yo. kita sambut ada cak dodo iya pra ketek gendut anjene Pak sing ngendang jenenge sapa, Pak? nyapa Sing ngendang jenenge sapa, Pak? Bakrun. Krun asem kowe Krun. Bakrun. Kancane mbok kethek-kethekno piye to karepmu ki? wis dunung Wis. Lah ya kowe ngomong dhewe, Mas, nek diceluk kula langsung gambeli sing rancak. sing rancak mas Nah, ngono. pokoknya nek kula mun di sak kumat jenengan sing kompak ditabuh bareng nggih Bareng Mas nggih. nah yuk Yuk kita sambut Cak Komet. Hey, hey. Hey, yo, hey. Jogete sing kurang tepak iki. protes agak melok bayari Kowe aja ngono. Iki Padha. pimpinan niki Padha. sesepuh pimpinan. Nyuwun sewu. kurang pripun Piye karepe? Nek joget Jawa Timuran iku Oh. gak oleh njinjing sisi. oh gak oleh ngene ta Gawe cincin sese. Kudu tamak karo. oh taruh 1 2 3 4 5 6 7 8. Anu jenengan contone Pak, jenengan anu. Jumeneng contone mawon. Wani piro? bentar kok apa Kok jenengan apa-apa? Mboten apa-apa. gak apa-apa gak turut ono Yuk kita sambut Cak Komet. Yo. pripun Soto cocok cuma kurang sumeh. Dadi karo guyu, joget karo guyu. wangel dalange wangel wis gak bahaya Bahaya Cak. Bahaya. Kowe bareng mlaku kaya ngono. Eh. Aku gumun e. aku kaya kena telek Ora. apa to Modele kaya mentok kanyang-kanyangen. loncene ngono ditaruh Oke, siap. Yo nyanyi. Yes. Oke. Monggo. Oke, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir. Rasanya tidak lengkap kalau saya tidak menyanyikan satu buah lagu di sini. Minta nadanya di G, Mas G. Suaramu po enak, Mas. Kaya suarane Raja Dangdut Sama. Romli. Sebelah lagu. Roma Irama Romel Roma. sanes Siap bosku. Oke. Sanes. Oke, Mas. Pak Edi. Pak Sinten. Oke. Pak sinten, Pak? Pak Kuswo oke terima kasih Pak Kuswo. Pak Kuswo Oh, Pak Kuswo. kupinge konslet Pirang-pirang dino iku konslet, Mas. lah nggih nadane sepinten Mas Lah aku mbok jejeri iki dadi apa aku nang kene iki? Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, Roma kok hijau kuning kelabu, merah muda dan biru meletus
kan sunatan. Ya. Berarti lagunya untuk anak-anak. Cuma penontonnya dewasa digabungkan. Ini membuktikan seni itu fleksibel di sini. Balonku ada 5 bisa masuk versi Roma Irama. Neng aku gumun. Ya, Pak. Suaramu ya penak lho, balonku versi Roma bareng kok ya iso. Lek versi liyane Pop. pop juga ada. piye iki nek pop piye? D Mas, D. D Mas, D. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau. Mas, meletusnya kok cepet Mas, aku nguber ora. Makanya itu nek wong nyanyi diperhatekno. Wis tak pratekno Mas, aku Pengen jenenge gak menghargai. meletusnya kok cepet. Pengen ngerti meletus? Iya. Rungokno to? Piye piye? Meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau. Pas, aku gak iso nyekel meletusmu kecepetan apa? Sekelen. Oh, berarti nek dor tak cekel. Cekel. Oke, siap. Yo. Meletus balon hijau dari hatiku. Aseme didilat bocah edan. Tangane tak dilat. Wih, Lu kok yo ngalami jambu. ambune kaya kucing gosok. Nyapa? Meletusmu kok dilat kancane iki nyapa? Tapi pop iso to. Pop kok yo iso kok. Iso, lah nek awake dhewe karo Yoko-Yoko, Karawitan. Karawitan, Heeh. iku balonku ada 5 dadi langgam. Piye kuwi? Iso. Piye jajan nek langgam? Balonku ada 5 wong ayu. Kaya iso cah iki edan. Rupa-rupa warnanya. Pas ya. Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda, dan biru. Meletus balon hijau dar. Hatiku sangat kacau. Sik Mas. Balonku sini. Aku repot loh tuh. Sik to, Tinggal. sik to. Aku krungu dormu kok blenyek ngono to sae. Loh, lancek gak ngerti langgam. Nek langgam aku paham, karawitan paham. Pancen langgam yo ngono halus. Sik. Gitu. Wis rapi tak turu. Napa to? Wis rapi tak turu. Sampun. Sampun. Dek durung. Ajeng diolehne napa? Tak lan sidekku sing lemu lho. Niki. Heeh. Kok ngertos sak senengan kula sing. Wis senenganmu sing ngono kuwi. Enak tapi ta. Iya aku bledosmu lho kok ben. Meletus balon hijau dar. Lho iki langgam ngono lho. Menika pesinggihan ingkang blenyek. Dore kalem dore. Kalem langgam. Jenenge dor sopan niku. Dor sopan, dor Ah, syariah. betul. Oh, syariah. Dor syariah. Iki jane apa lho? Syariah ki bank lho, bank sing anu. Iya. Nyuwun sewu Pak Dalang. Niki dipinakane pamundhutane Nggih, sampun kathah niki Bapak wau. Kuswo. Pak saking Pak Kuswo wonten, Nggih, saking sanes. abahe, Abah. saking abah anu kepala desa saking mriki Pak Agus. Pak Agus, Mangke nggih nggih. ngersakaken lelagon. Nggih. Mula setunggal boko setunggal. Kula tak pitepangan kali sindene jenengan niki. Nggih, monggo. Monggo. Nyuwun sewu Mbak. Jenengan Niki milih, cepet, monggo, Mbak. monggo. Kangge mik, Mbak. Kangge mik, Mbak. Ini nggih kaya. Kita sik anu tesih alit, tesih sekolah nggih. Jih. Oke. Neng, nek kenalan sing penak. Kok langsung ngerti nek isih sekolah? Guys, delok posture wis ketok, kan cek cilik. Ora mesti tanggaku kayak cilik meteng kok. Iki tanggamu kebrangas kowe iki. Lah iya MTS umet. Kendange Mas, kendange Mas. Oh, temriku riyen, ampun kesusu. Oh tengri kurian. Jenengan ampun sak ngadeg soalnya kula mun ngadeg kan wau, nggih. Kendange Mas, dentak tung, entak tung. Asik. Ayo sak nggih. Oh, Aku kita- musik nganggo lagu. Ditakoki nggih mlaku. Sek. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Eh, Titania Elsa. Iya. Sik Mas. Takoki cengengesan. Lho, piye to isin karepe isin? Aja guyu, serius, aku wis serius kok. Lah iya. Gak ngrungokno iku wis ngadeket mang.
kok dadakno. Jenengan tesih saged ngadeg ya, Pak. Lho saged. Maksudnya nek dalang niku lho, kan kudu lenggah. Yo, siap ya. Yang ini siapa namanya, Dek? Nama saya Titania Elsa. Asik. Kalau boleh tahu rumahmu mana, Dek? Rumah saya di Kemlagi Raya, Asik. Mas. Makasih. Yuk, geser yuk. Kalau ini siapa namanya, Dek? Nama saya Dwi Larasati. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Dek? Rumah saya di Trawulan. Enak. Terowulane ngetril di Trawulan. Lah ngepasno nada. Oh iya, tapi apik. Apik wis berusaha. Apik. Wis berusaha. Yo abape bathik men kowe iki jane. Geser, geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Hani Sylvia. Kalau boleh tahu rumahnya mana, Mbak? Rumah saya di Mojokusumo. Mojokusumo nggih. Yo ora apa-apa. Ora usah guyu. Masih sekolah apa sudah medal, Dek? Saya ini masih sekolah. Oke. Geser. Geser lagi. Kalau ini sampean kok udah lundul. Jenengmu kuwi sapa, Dek? Jenengku Tria Safitri. Kalau boleh tahu rumahmu mana, Dek? Rumah saya ada di Siwalan Kerto. Walah, coba. Modele ubur-uburan yo. Lah ngepaso nada. Oh, ngepaso nada. Ora apa-apa. Iya. Ayo geser. Geser lagi. Heeh. Kalau ini namanya siapa, Dek? Nama saya Mareta. Asik. Kalau boleh tahu rumahmu mana, tak? Rumah saya tidak saya bawa. Nek digawa engko dikira keong. Aja nesu. Jadi takoki apik-apik, rumah saya tidak saya bawa. Yo apik nek digowo malah kaya pindah. Halo. Sing pojokan kaya belek. Ayo geser. Geser lagi. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Nama saya Mida Lestari. Rumahnya di mana? Kok rumahnya langsung namanya ra cetha lho. Piye? Aku krungu mie sedap ngono. Kowe kupingmu sing kopok kok iso. Wangsuli meleh, wangsuli meleh. Kupingin Yang domi. dalam Kupingin domi. domek niku napa? Budek. Oh nek kene nang ngarani domek budek ngono. Niki mboten budek, Mbak. Kopok. Dibaleni, Mbak. Kalau boleh tahu namamu siapa, Mbak? Nama saya Mida Lestari. Mbak, sik opo Mas? Mbak, feedback, Mbak. Kene aja diganjeli anu banyu, dadi muni feedback. Seterusnya gede, Mas. Seterusnya gede. Lho, Mat. Tower iki, tower. Strome gede. Cedak omahe. Ayo geser. Geser lagi. Kalau ini siapa namanya, Dek? Saya namanya Zipora. Sipora. Kok kaya obat pari to. Bat pari ora kuwi kok Langsung gramasan. lho namanya rumahnya mana? Rumahnya di mana? Rumah saya di Lamongan. Lamongannya si Santi. Mau tahu aja. Iya. Ngobrol ngono. Wah, ngeletar. Kapok tagak. Ayo geser. Geser lagi. Kalau ini siapa namanya? Mbak? Nama saya Diajeng Sundari. Oke. Rumahnya di mana, Mbak? Asik. Rumahku di Jombang Delik. Jombang Delik. Oke. Gak ngetok-ngetok. Berarti nyuwepet ngono deh. Aku siji loro telu wis, saiki loro ki bagianmu. Maju.
Loro bagian Iki nyapa to? kan kedandel to bagiane dhewe-dhewe. Lho kalek loro ya dintekno sisan. Ora ya kowe kok kowe tak bagei kok. Lho sakmono gedene aku ya pentek. Oh, bagi kok sing gede-gede. Ben adil lho Mas. Sing kene mau dekne, bar iku tekon kono aku. Aku kan ngawiti, miwiti Mas. Lah ki Sampeyan mungkasi terakhir. Samane kepengin ngentekno wolemu. Nggih. Piye, Pak? Pelan. Pelan ditelateni karepe. Betul. Iki lek sing nom-nom awakmu lah bareng tekon kene aku. Kan wis tak bagei. Iki iso jawab to? Iso to. Iki malah bisa bahasa Inggris, bahasa Jepang bisa beliaunya. Ah, mosok ah. Sampai jajal Inggris bisa, Jepang bisa. Inggris ya. Bisa Inggris. Kendang. Yo. Berarti kendang. Ayo kowe muni sik kok dikendang. Excuse me. Excuse me. Www. Oh, we. Oh, iso to? We gombel. Masa wewe gombel piye to ke? Wewe Kendange lho. Ben-ben tunggu. Ayo, siap. Yo Ciro lu. And you and what is your name? Gak ngerti aku. Lah dalah. Ra ngerti pun ngapusi. Ya Jawa. Menika paring asma sinten, Mbak? Kula. Ngapunten nggih. Napa? Sampe njaluk tak ambung ta. Kowe iki padha karo ula marani. Aku kok diambunge koweri. Senenganku. Kowe iki iso sing ngono-ngono kuwi. Paring asma sinten, Mbak? Dwi Retnawati. Oh, gak gawe nada. Kok nyapa sih ngono? Oh, keliru toh? Bujuk. Namanya siapa, Mbak? Namanya Ya. Dwi Retnawati. Oke, terima kasih. Rumahnya mana? Rumahnya di Pasuruan. Oh, Pasuruan. Geser. Tak kira Pasuruan apa piye? Kak, Kok terus geser lho. yang embruk. Kok ember piye to iki? Yang embruk. Jeru. Siapa namanya, Dik? Saya Ya. si Emprung. Sik to. Kowe iki omonganmu ya keliru. Hah? Eh sakmono mbok celuk dik iki lah tuwek sak pira? Bude. Bude. Piye kuwi? Yang ini siapa namanya Bude? Yang ini, Bude. Siapa namanya? Yang ini si Gemoy. Sing ngendang sampai bingung. Geser. Yang ini siapa namanya? Hop. Hobi berarti berhenti. Oh, Kena apa takoki, kena apa masalahnya apa? geng ngono. Aja dilerekno, durung buyar. Bener. Pripun? Kok hooking napa? Sampean lho kok mentolo. Mentolo Wong pripun? wis tuwek kok dikongkon takon-takoni sing aneh-aneh. Kula seneng sing tuwek. Terusan, Tadi- gak bahaya ta? Iki sapa? Kasih. Jalannya main asik kae. Jenengan tepang kali ini kita, Pak. Penonton. Mboten niku asale teko Buya. Bui. Nggih. Ibu Dewi, mboten dugi Bui penjara. Oh, Bu Dewi. Ibu Dewi. Ngapunten nggih, Bu. Kok terus bertanya-tanya? Nggih mboten. Kenapa? Nek bagi saya niki nyun sewu lho, mboten kok kula ngapik-ngapik mboten. Jenengan kados ketinggalan kados tasih dua-dua lah usiane. Dua-dua apa? Nggih ta? Dua-dua. Tambahane sing dua-dua. Sudah 62. 62. Iya. Kok kaya 80 to? Tak tapuk tenan omonganmu. Nggih ngapunten. 80 piye ta kowe? Ngapunten Bu Bos nggih. Bubas iki. Nggih, pidalem saking anu to, sandeng rembu tengah nggih ta? Alah. Kowe kok ngerti. Yuk nyanyi yuk. Yo, Nggih, matur nuwun. niki Kang Jumeneng rumiyin sinten, Pak? Sing pundi? Sing putih. Sing kotot napa sing Kok sing kotot piye to ki jane ulet to piye? Pinanyane pamundutan mau sanes, Pak. Oke. menika? Monggo. Mbak sinten? Mundut Mbak Reta kali Mbak Jivora, monggo. Mbak Reta karo Mbak Civora. wah. Ayo, Mat, disiaro diceluk. sing Sepoti apik. Mas, Yo. sepoti Mas. Tuh, 2, 3, yuk.
selamat malam. Mohon maaf agak kesini. Mbak Marita tadi rumahnya mana kalau boleh tahu? Oh, rumah saya. Iya. Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Heeh. Mohon maaf, ini ada apa ini? Alah modus. Allah. Iya toh sampean kok. Mbak Marita, Iya. kalau boleh tahu masih sendiri apa? Napa Mas ngene iki, Mas? Aku nek isin ngene iki, Oh, Mbak. alah. Kadang tak untel kene, kadang kene. Kalau boleh tahu masih single atau sudah? Oh, single dong. Aduh, aku juga single sih. Kon ngerti to tengerane? Tengerane. Perawan apa rondo? Ya ngerti toh. Aku kok kecelik terus. Lho, kowe Tak kira perawan jebul wis coba. carane nek buktekno ki perawan apa rondo gampang. Kok gampang? Lho, ada triknya. Carane? Triknya satu, Mas. Hah? Lek enek cewek wedok Mangane iki nek mlaku. Mbak Marita ya, Mas. Ya. Sampean ndagake golek kodhok. Kodhok. Heeh. Kodhok jupuk cekel cek langsung dekek ngisore Mbak Marita tes. Ya. Oleh Mbak Marita cek perawan kodhok mesti muni. Muni. Heeh. Piye? Pret. Oh, perawan. Pret. Kuwi cek perawan. Mamane ndelalah rondo. Rondo cek ngisore dek Kodhok deleh plek. mesti kodhok muni. Piye? Pun blok. Blok. Kuwi carane mbuktekno perawan apa rondo? Engko mbahku tak jukukno kodhok. Oh, Mbah kok piye kodhok nyapa? Sapa ngerti suarane beda? Piye? Embruk jeruk. Mbah kok pojer. Ya. Wah, kowe entuk iki wae. Nggih, selamat memel Oh, kok memel piye to iki? malam. Iya, selamat malam. Nggih, Mbak sinten? Jenengan napa kopok? Nggih. Oh, lah. Mboten. Dia nami kula Zipora. Zipora, nggih. Jangan mau kalah malam hari ini. Kita tunjukkan kepada para penonton semuanya bahwa pasangan yang paling mesra adalah engkau dan aku. Tidak bisa. Tidak bisa. Tidak bisa. Hari ini yang paling mesra adalah saya dengan Marita. Allah. Marita, Iya, Mas. satu lagu buat kamu. Ah, Coba mana silakan. tangan kamu? C, Mas. C. Kaya ngerti sih. Yen aku kangen karo sliramu. Aja gelem kalah, Dik. Tak sawang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terke paket, Pak. Oh, paket. Nggih. Saking ledelah. Lazada. Lazada. Kowe iki tangga keparat tok. Wong enek wong seneng-seneng kok malah bukae paket ki urusane apa lho? Tak ganggu sik kakek tok mesra. Ora iso kudu ketok mesra. Tak sawang fotomu ning dompetku. Iya. Daijal. Sik tok kok. Ora iso kene wis kok. Dalange pengen. Wah, Pak Danu pengen. Dalu iki urusane dagelan Pak, jenengan urusane debok. Tapi gak ngarawani. Lah nyapa? Iki lho ngomong ngene. Wis enek security-ne. Ayo lagi yen hao. Gak bahaya. Ora wani. Lek biyen ngono. Ngene saiki gak bebas. Oh, Bebas. Los. Oke, Pak Delang, cocok. Ngerti to kenapa kok bebas los? Kenapa kok bebas? Karo kene dilos nih sapa to sing gelem karo kono iki? Kowe ngece Pak Delang. Iya nih cek ganteng. Saiki cek bagus kok. Iya, aku kangen. Wis maleh lho sute. Kangen karo Suaramu lho. Cocokno kono. Niki kita iki. Cocokno kono. Wong rungok ana swara kok nyanyi. Tak eles fotomu ning dompetku. Atek deh. Mas, masa sampean gak wani ngono, Mas? Wani aku. Wani apa? Jajal wani tenan ora. Iya. Alah, Pak, emah nganu rapoh kok aku gak mau. Aku. Ora sumpal aku. Masa gak? Emah aku sing emah. Saya Emah. Kuat iki. Masa kuat? Heeh. Ya, kaya ngene iki kuat. Jajalan ya. sayangku Marita. Iya, sayang. Yuk kita lihat itu ada keluarga melarat itu. Iya. Meralah tapi berusaha. Berusaha piye yang melarat timpangan sesuk apa ora enak kok. Sing penting berusaha. Jajal piye jajal.
Sapira Mas? Yen aku kangen karo sliramu. Hati-hati Mbak Sipo ali-aline. Jadi lho Mbak, ali-alimu ilang lho. Dianggap copet Loh, to. iki sapa emange? Hah? Iki Wis nyapa mari iki? yo. Mari ya. Tomo neng dompetku. Yen aku kangen. Gitu. Kangen karo sliramu. Mbak Yu, Mbak Yu. Eh? Mbak Yu, Halo. badhe keng peken nggih. Nggih. Tumbas kire. Tumbas kiri piye aku kaya wong ngemis to. Tatutne. Ya omongi to, meneng Mbak sampean. Maksudnya nek keadaan aku wis posisi ngene, sampean lho gua gini plek ngono. Sampe aku ki wedi. Hah? Engko nek sampean amblek piye aku ya ketok amblek engko aku nganu nomalian. Oh, ora wedi to. Heeh, wedi. Engko tak ter. Hah? Engko tak ter. Ter iki diapakne? Ya, diterke lho, diterke. Diterke. Wong lek ngomongi sing jelas, Bro. Iya ya lah ya. Yen aku kangen. Awas balungan tuwek. Ya ta? Rasa bae. Rasa bae. Kangen karo sliramu. Au. Tak sapa aduh. Sik ngadeg Mbak, ngadeg sithik. Ayo sik. Nyapon nah. Wis ayo langsung lagu e. Nyapo? Nyapo kok mlakumu malih? Lah apa, Mas? Nyapo? Langsung lagu e. Sik to nyapo kok urusan Lah, iki lho. Sik ben diperiksa arek-arek iki. Kayake gak beres iki. Usah diperiksa Lah arek-arek. iya wong jompo ngono kok akal-akal. Jompo piye iki kalau misanane gak kena dipenging. Endi misanan ndi? Klitar. Ya diomongi to. Lah iya, Ah, gak aja boleh nakal. ngisin-ngisin iki lho nang sida tangi rek. Awakmu gak usah tangi ya. Monggo Mbak Yu. Wonten pamundutan sanes ngersake. Pak Kuspo. Pak Kuspo ngersake sanes. Sanes. Nggih. Sanes oke Mas Bro, siap. Oke, Lur. Siap. Sanes.